lenggan kanthi marto martikaning penggalih katur kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Susilo dasan Ibu Siyami dasan kanca rencang pendhèrèipun wonten ing dalem Dondong Gemarjo Tegal Lomba Pacitan wonten dalemipun Bapak Ridwan dasan Ibu Mona mekaten nggih wilujeng lelenggan sinambi Hanjrantu pasugatan ingkang samangke badhe katuraken katur kunjuk panjenengan sedaya ngoten nggih niki dumateng kadang-kadang saking Laladan Trenggalek nggih menika ingkang nderekaken kirapipun Sri Atmaja pinanganten sekalian Mas Rio Saputra dasan Mbak Yuli Diano Vitasari nggih wilujeng tamtunipun raos panjenengan wonten ing mriki kasekecangan kemawon mugi kemawon niki sinarengan kadang-kadang saking Tirta Nada Campur Sari ingkang tumut mangayu bagya nderek sowan ngabiyantara casuga panglipur wonten ing ngarsa panjenengan mugi kemawon samangke saged nuju brana ing penggalih panjenengan sedaya kadharaken kalih Widyawati menika wekdal siang mbok pilih niki kadang-kadang saking Laladan Trenggalek ugi pun sami tepang kalih panjenenganipun Mbak Kiwin mijil saking Laladan Ketro Harjo Tulaan Pacitan ugi panjenenganipun Mbak Kiki Amelia salah satu galing Widyawati mijil saking Laladan Bandar Pacitan ngaten nggih mugi mawon samangke anggenipun Casugata saged nuju brana dadosa jampinipun saya panjenengan sabibaripun lumampah saking Laladan Depok Kayen Karangan Trenggalek ngaten Mbapile kalau panjenenganipun Bukiwin sampun ngaturaken setunggal irama dangdut niki mbapile dumateng sangyaning kadang besan keluarga agung mijil saking Laladan Karangan Trenggalek wonten ingkang gadah pamundutan minangka kangge jampi saya panjenengan mbapile wonten menika tansah dalam saran wonten mriki saking bapake mbapile ngersakaken napa Pak kangge jampi saya panjenengan mbapile ngersakaken irama tetembangan katuraken ugi dumateng ibuke kalau ngersakne napa Bu sing wonten ngajeng ayang-ayang oh nggih ayang-ayang Mas Redi ayang-ayang niku lagu favoritin jenengan Bu nggih oh nggih berarti jenengan mengke tumut nyanyi mriki napa wonten mriku mawon oh wonten mriku mawon lah tak kira lek melu rene. Nggih, monggo Mbak Kiki Amelia lek ngaten ayang-ayang satu permintaan dari kadang kawula mijil saking Laladan Karangan Trenggalek katuraken. Sumangga. Ayang-ayang spesial buat ibunya ya. Yang dari Trenggalek. Tirta beteng rasani hati kang mandang sengiteng liyan hanyawan aku kowe lapu katresnan kang mas wong bagus tak jaluk ojo selek katresnan panceni tresno kuwi ake pacoban arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu radi akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal kacoba yen durung kapisah mring kang kuwasa kang mas kowi sing sayang dalilo aku kudu kelangan kang mas mustika ning ati
Iya yang sudah Pak Koke. Sudah ya Ibu ya. Tadi Ibu yang minta ayang-ayang yang mana?